selanjutnya. Enjing ngaturaken sugeng dalu Mas Dagok Mas Sarawita. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Enjing. Pripun kabaripun? Alhamdulillah Alhamdulillah. sae. Sae. Oh sae nggih. Bae Jan pripun? rame pisannya sing nonton. Juga. Ih, Kepriwe? Diparani nang sapa? Nang aring sapa sih Jan? Siana sih kayak ngapa ya bocahe? Oh kesel banget. Ya balik bayar apa-apa. Anu wisuli hapurung jerek. iya. Ini namanya siapa, Mbak? Anji tepakaken nami kula Kalisa. Oh, Mbak Kalisa nggih. Kowe tak kok sing jenengi. Empun lah, empun nggih. Dari mana? Lupa nggih. Semanding. Oh, Lalabayan. Oh, Bayan nggih. Bu Ayan. Iya. Nggih. Wis tau nganah, Mbak? Hah? Wis tau nganah? Burung? Ya wis ngesuk bae ya. Ya kena. Ya beres. Nggih, matur nuwun, Mbak. Panalahe